Iki powere ya oleh. Ini iki sing ayu tak. Nena, Nena. Nah, pantas. Pantas apa? Pas karo adu sel karo orang mereka cedok oleh nembang neno nano men tetap gintok tetap ayo mbak nggone bangsa tabris tau terus saiki metode belajar iki saiki ora beda kaya nek mayang wis cukup nyetel situ wah saiki akeh banget contoh-contoh ning kono kuwi ya kaceke perlu abi terus sapa abi manyu lho oh mimpi sapa kaya putuku mergo abi manyu kuwi anake Agus Hadi Sugito. Agus Hadi Sugito kuwi putrane almarhum Pak Hadi Sugito sing pakutan karo Ibu Sudatri. Dadi Mas Abi kae putu Ki Hadi Sugito. Jan wis sapa-sapa apa wae aku sapa-sapa kita selalu nang gede cilik tua selalu kabeh. Ya, genti meneh, Bro. Ya, genti pilok Mas. Aku dadal sing enom-enom pokoke saiki gendhi sing nganggo gawa. Ya sing sepuh-sepuh kaya Bu Nanda, Bu Saras, Bu Ani Dianawati iki wis kulino krungu. Gendhi aku tak jajal karo Mbak Keni Handayaningrum sing nganggo gawa ana pelok nem Setya Tugu ya ana, Melati Winonce ya ana. Sing penting sing nganggo gawa apa nak? Nah, siake impenku Pak. Impenku? Kira-kira kanca-kanca wis mlaku belum? Nah. Ngimpi. Oh, ngimpi. Mbok muni ngimpi ngono nyanggore nyalangan kok. Ora ngono berarti sindrom masyarakat yo ngarep keloke wis ora apa-apa. Sisane mat-matan sindrom. Nah. Ngam pengunjung ngamboro. Iya, sing anu enak, sing cetok pomere kaya Mbak Laras saya mau cetok pomere. Ya.
Iya,
ya. Ya apa menurut wah jan yo semangat mongko yo bercerawak-cerawak dan kelingan karo Suwardi Mas Taryo ini yo semangat ngono kuwi. Nah iki kusine Mbak Eni iki ben undangan saya kok nyambut gawe kamu ben balungane yo nyambut gawe ayo kabeh nyambut gawe saiki.